Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat itu tidak punya nyali kecuali nikah itu di masjid dan diumumkan. Karena Nabi ngendikan. Suatu saat, ini kasusnya Jabir Malik. Walhasil jare Jabir niku ya Rasul, kula mun rabi, ning ndi ning pasar. Mungkin ada teng pasar kira pilih ning pasar. Jadi rabine ora ning masjid, ning pasar. Ya tak ketemune ngono pokoke. Nah, rabi yo lucu takokane. Bikron am saiban ya Jabir. Perawan ta rondo? Saiban ya rondo. Nah itu jawabnya Nabi. Ini alasan Ibnu Hajar Al Asqalani. Kenapa guyon atau mula'abah itu sunat? Ternyata Nabi dawuh, kula apal saya kayak persis ngaten. Halla bikron tula'ibuha tula'ibuka. Rabi perawan lho ben cek lucu ya. Dene iso beda kowe, kowe iso beda dene. Nah, akhirnya Jabir rabi rondo. Malah Nabi sing diterangno. Ya Rasulullah, jenengan nak roh dhewe, Abdul bapak kula mati pas perang Uhud. Niku ninggal anak wedok nu songo. Cilik-cilik ijek perawan. Lah iku nak kumpul bojo kula perawan bisa nak tukaran. Lah nak rondo tak kan ngedusi, kan nyungkasi, ngene malah Nabi sing diterangno. Maksudnya genteni niku, terus Kanjeng Nabi guyu. Asop ta ya Jabir pinter kowe Bir. Jadi jangan kira ijtihad itu hal yang baru. Zaman Nabi Sugeng yang punya aturan nikah itu di masjid ditabui. Ternyata Nabi membolehkan nikah pokoknya pas wae entuk ya nang gage wong masjid. Engko nek direncanakno ba. Lho banyak kan orang nikah ndak jadi mergo ngitung biaya resepsi. Coba nak ngitung biaya mangan nak kuat kabeh. Tapi nak ngitung resepsi ya meriang. Iki cerita ulama. Imam Syafi'i itu kan ning ndi dicucuk Ahmad bin Hanbal. Niku putrine ku ora trimo, gara-gara Ahmad bin Hanbal ku apal 54.000 hadis, 54.000 hadis. Musnad Ahmad itu kan sampean ten. Ngen kula 14 jilid. Pinten 14 jilid. Bukhari namung 16.000. Niku mawon buak mukarrar mau 4.000, Muslim sekitar 6.000 karek. Niku wae ora apal musak ngoten. Dan kula Bukhari setengah apal. Lalu nggak bijak debat hadis itu kalau tantang, nggak apalam hadis piro. Orang urusan sombong, agak level itu repot. Ngarep Nawawiyah apa nantang? Iku wae gak lanyah, mboten apa? Ndak, hadis itu memang harus ada pembanding. Saya itu setengah apal sama Bukhari itu karena saya seneng cara membandingkan. Misalnya begini, Ayul Islam khairun ya Rasulullah. Nabi kadang jawab serius. Ya man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Islam sing apik pokoke wong sing cangkeme mbek tangane ora ya ora glatakan, sing ora ngrugekno wong liya. Tapi kadang Nabi ditakoki ayul Islam khairun ya Rasul. Kala tut imut tuh wis wae mangan bareng-bareng. Lane kabeh kiai seneng mayoran. Mergo kadang Nabi takoki, Nabi Islam sing apik piye? Pokoke mangan-mangan. Dan itu hadis sahih, tut imut tuh am. Jaman Nabi kan tut imut tuh am wa taqraun. Makanya banyak sahabat kalau dijak ayo ngaji warai riwayat Nabi sing mari akhirat ora mangan-mangan ae iku ya ibadah. Perkarane tapi tau jawab tut imut tuh am. Akhirnya keterusan kiai saiki seneng ngemi, seneng nyate. Lha iku karena tapi klirune kiai saiki ora ora hadis iku, berarti krana wetenge kan. Lah nek sing krana hadis iku kan krana ibadah. Lah nek sing ngrung-krungu iku kok wis marung terus. Krana wetenge. Lha iku sing mari keliru kan. Tapi jog ngaji iki bener meneh, mergo ilmu. Mergo ilmu, mergo napa? Walhasil Imam Syafi'i niku nate nginep teng daleme Ahmad bin Hanbal. Nginep ku dinceng mbek putrine. Bareng dinceng kan riyen mboten enten jeding. Dadi ngarep kamar Imam Syafi'i diskeni sak bak mandi nggih sak. Cara mriki sak derene bak niku bang. Sing biasa diangkat niku. Nggih bak, sing nggih bak. Lah niku nau digo wudu bar salat isya wudu pisan tok, ya ora salat sunat mung paham laku. Nanti itu, Ahmad bin Hanbal biasa. Nak bengi salat 300 rakaat. Mulan putrine ra trimo, 300 rakaat kok disaingi wong rakaat. Aku kesel lungguh. Bar iku nyekel bathuk mlebu kamar meneh. Walhasil sese putrine tambah yakin bahwa bapak saya menghormati orang ini itu keliru. Terus takok, "Ya abati, limadza 'azzamta Syafi'i? Kok jenengan mulyane Imam Syafi'i nganti koyo ngono? Kula roh tenan kelakuan iki. Bengi ora salat blas. Mok mlokak." Mlokak lagi. Akhirnya Imam Ahmad gak kuat, saya takok. Ya takok. "Ya Aba Abdillah," undang "Ya Aba Abdillah." Biasanya wong nek Arab dadi abu-abu. Mbok jenenge sapa, nek ning Arab Abu sapa. Pancen niku istilah kuno. Riyen nek wong ngundang Imam Syafi'i ya Aba napa? Abdillah. Wong ngundang Rasulullah ya Abul Qasim. Pancen adat Arab. Mulane Abu Hurairah ya Aba Hurairah. Padahal jenenge Abdurrahman bin Sakhr. Tapi wong ngundang napa? Aba Hurairah. Ya Aba Amrin ya. Kados Imam Sibawaih lakopane nggih Abu Amrin. Mulane Imam Alfian nak darani wadza amrun naqal. Amrun naqal lu jenenge sinten? Imam Sibawaih. Dadi wong riyen pancen. Jadi wong Indonesia do katut jenenge Abu Sopo al Indonesia iku katut-katut istilah Abu, istilah apa? Jadi Mustafa itu ya Abu cara-cara. Mboten iya iya. Nah, itu istilah ya Aba Abdillah. Itu kenapa? Jawab Imam Syafi'i, aku suwengi iku mikir, kena apa? Sak Rasulullah kok ngendikan "Ya Umair ma fa'alan Nufair. Ya Umair ma fa'alan." Akhirnya dilacak lagi ketemu. Umair niku adike Anas niku. Duwe manuk emprit mati. Nangis tiap Nabi rono ku nangis, ditakokno kena apa empritku mati. Lagi Nabi ketemu nganti gede takok, "Ya Umair mafal, manuk saiki opo?" Manuk iku saiki lagi ketemu, ternyata iku guyonane Nabi mek cah cilik. Nuhur jeneng manuk cilik, mulane tasdir. Sing duwe cah cilik, mulane diceluk napa Umair. Wong Arab wae tasdir diano to wajan fu'ain. Paham ya? Misalnya ahlun ya buhailun. Paham ya? Ya Nabi seneng guyu. Sebab itu Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Bukhari, guyon niku ora kok rukhsah. Falaisatil muzahah sunnatu rukhsatin, tapi sunnatu tibai. Guyon ku asal gak bodoni iku ora kok sunnah mergo rukhsah, tapi sunnah mergo ngikuti Nabi. Mergo Nabi lek ketemu cah cilik teng ngene Bukhari, kana Rasulullah idzal taqal ghilman yudhiku. Pokoke digawe bocah iku guyu. Au yumazihu itu tidak guyu. Lane nggone tiba disebut wayam zahu wala yaqulu illa haqqan. Nabi ku yo guyon, wayam zah, yamzah iku guyon, mizah iku guyon. Wayam zahu wala yaqulu illa haqqan yuhibbu wa ta'ala wa yarda. Ini sing kula nate cerita bolak-balik teng budi-budi paling masyhur nggih cerita Nabi disowani tiyang sepuh. Bareng tiyang sepuh kesusu mulai dari Nabi, "Mbah, ora usah kesusu mulai, kok tak tumpakno anake unta, tak silahi unta kula." Tapi anakan dari Nabi. Bareng wae mulai tibane unta tuwek. Ya unta tuwek. Ya Rasul kok unta tuwek jare anake unta. Masih tuwek ya anake unta jare. Untung Nabi ngendikane ngono tok, cara aku mosok nak tuwek anakem aja ora. Ya Nabi mau guyon tok, masih tuwek ya anake. Lah cuma wong tuwek mau dipikiran jenenge anak iku cilik. Lah iku tafsirane dekne dhewe. Tapi nek cara ilmu hakikat masih unta tuwek anake unta. Lah iku Nabi. Dadi guyon tapi gak bodho niku sing angel kan ra bodho nine. Dadi wayang zaku tapi wala yaqulu illa haqqan. Guyon tapi gak bodoh. Makanya kalau orang memahami hadis atau satu hadis itu tidak mungkin benar. Karena Nabi itu ngendikannya berkali-kali. Akwal muqtadha ya berkali-kali. Ini contoh yang masyhur, yang ini agak sensitif, itu ya di bab nikah. Misalnya terkenal sekali riwayat bahwa Nabi ngendikan misalnya a'linu bin nikah, waf'aluhu fil masjid, wadribu biddur misalnya. Nak nikah itu umumno. Misalnya Mustafa untuk iki umumno, untuk waiwan iki umumno, bojo ketiga iki umumno. Nak ra payu rabi nolak, umumno pisan. Jadi diumumno. أعلنوا هذا النكاح. Iklan itu napa? Diumumno. Terus واضربوا بالدف, nah iso tabuhi mek napa? Terbang ya nak mana tuh? Kadruan itu sing dituduhi lontangan napa sing duf. Tapi orden dari haram kita, akhirnya korbannya napa terbang. Ana takoki kiai-kiai, "Gus, terbang niku pancen halal apa korbane orjen larang?" Yo ora ora takono. Iku kiai nakal takok kok ngono. Jadi takoki, "Gus, terbang pancen sing halal terbang tok apa korbane orjen larang?" Lah cangkemmu takok. Lah aku wani ya padha kiai ini kan biasa murid ya anak buahku. Saya kan jadi kiai kok Mustafa lah kan ya kiai, tapi kan ya ora bener. Dene resah kok. Buktine gampang. Jok orjen murah iku kathah haduran ngangge orjen. Berarti zaman terbang mergo orjen iku larang. Aku lek kuwi ora barbar. Iya. Ya ora bener ya ora cerdas ya. Takokane iku niku sing halal apa mergo korban orjen larang. Walhasil nak nikah ditabuhi mbek terbang. Bon. Sehingga sahabat itu tidak punya nyali kecuali nikah itu di masjid dan diumumkan. Karena Nabi ngendikan. Suatu saat, ini kasusnya Jabir Malik. Jabir itu orang Arab ora kuat suwe-suwe tanpa wong itu. Ini muhajirin awal ning Medina. Hari ke-8 atau berapa, pokoknya ada sampai lama. Iku soal Nabi guya-guyu. Bir kok guya-guyu nopo? Nabi ngerti ana آثار الصفرة, ketara banget ana bar hubungan intim ketara banget. Wong Arab ya. Ini kok guya-guyu nopo? Soalnya itu maksudnya roh seminggu sama mapan, di sini kan mapan, ora wani rabi kan. Nah pasti numpang ya wani rabi. Walhasil jare Jabir, niku ya Rasul, kula mun rabi, ning ndi? Ini pasar. Oh kena ada pasar kita pilih di pasar. Jadi rabine ora ning masjid, ning pasar. Ya tak ketemune ngono pokoke. Nah rabi yo lucu takokane. بكرا أم ثيبا يا Jabir. Perawan ta rondo, Bir? Tapi ثيبا ya rondo. Nah itu jawabnya Nabi. Ini alasan Ibnu Hajar al Asqalani. Kenapa guyon atau mulaabah itu sunat? Ternyata Nabi dawuh, kula apal teke persis ngaten. هلا بكرا تلاعبها وتلاعبك. Rabi perawan lho cek lucu ya. Dene iso beda kowe, kowe iso beda dene. Nah, rada ora duwe maksudnya Nabi. Malah nek wayo perawan ae mergo cek lucu, tapi ra gelem. Tapi nek rada ora duwe lah iku. Akhirnya ra wayo kan mergo pilihan loro ruwet iku mau. Be, perawan wae lucu, be. تلاعبك تلاعبها iso beda kowe, kowe iso beda. Perawan tuh ora bakso wis. Cara saiki tidak PlayStation gitu. Rondo iku ora kalung, perawan ra pati. Artinya Nabi nganggep pentingnya nikah itu mulaabah. Mbok yo ke rabi perawan nah, iku iso guyon, mulaabah iku iso guyon perawane. Itu saya praktekkan betul. Saya tidak tahu apa suatu saat saya punya prahara keluarga apa enggak, saya tidak. Tapi saya mulai nikah sampai sekarang itu belum pernah bahas belanja. Takut ibu bojoku. Dia tahu dia. Jadi belanja apa dia ora tahu. Bojoku ora tahu wani njaluk duit, aku ora tahu takut. Oh tak ada apa kertas duit cek urip berarti dia mangan. Gampang. Ini mungkin naif ya, cara orang modern naif. Tapi itu yang saya lakukan. Jadi ya, nggak pernah saya ditanya, "Gus, berarti telas napa-napa terus puji. Lah kok iki urip?" Wong ora mangan sedina isih urip. Tapi lucu kan akhirnya guyu. Aku aneh kok urip. Semua mau mangan arang-arang ya urip gitu. Cara kula lucu ae maksudnya aku mbek kowe cek melarat kok urip kuwi lucu ae to. Artinya urip ora usah nganggo syarat apa sugih. Lah nek ora dadi syarat ora usah syaratno aku kuwi wae. Nek ora dadi syarat ora usah apa syaratno. Nyatane jek nopo urip. Nganti sakniki. Nggih secara umum nggih kula cukupi, tapi tetap kula menghindari sing serius. Saya punya masalah banyak sebenarnya, mungkin dengan perjuangan, dengan keluarga, dengan tapi mboten nate kula cerita. Kertang lebih Gus, tiang-tiang sing ra cocok jenengan jenengan tenang ya. Lah wis dikandani Pangeran, ora cocok Pangerane pirang-pirang, Pangeran tenang ae. Oke, sampean ora percaya maca teng Ihya, Nabi Musa pernah matur teng Pangeran, Gusti, saya ini sudah nabi, tapi bangsa Israel yang iman saya enggak cocok saja banyak. Bu, damel tiyang sing iman mbek kula tetep kula sedanten. Jare dawuhe Pangeran, kula cek apal ta gen. Hadza syai'un lam astafihi li nafsi, fa kaifa istana'tuhu minka. Iku perkara sing aku ora ngalami kok kowe. Mesti kabeh wong sak donya tak gawe aku, sing lali aku ora cocok aku akeh mau kowe. Aku iku Pangeran, kabeh wong sing gawe aku lho sing ora cocok aku. Pirang-pirang. Kok trimo kowe ta? Maksudnya ada si onlam atau fihi li nafsi, aku Pangeran ora kepen dicocoki aku wong kok. Kowe trimo nabi. Kepengen apa? Cocoki aku. Akhirnya Nabi Musa semenjak iku kuapong. Mulane dhek dadi nabi kontroversi. Wis siap dhewe ra dicocoki. Perkara tau takok Pangeran dijawab ada seun lam astofihi napa? Li nafsi. Mergo sisi kebaikan sudut pandangnya macam-macam. Misalnya ana wong tua medhit, alasan anakku ora tak manja ben sampean mandiri. Kados kula longgar mbek anak. Lah anak ra njaluk bapak ae bujuk sapa. Sama-sama masuk akal kan? Sama-sama nopo? Masuk akal. Lah hari tadi itu atrono cerita Jabir. Akhirnya Jabir rapi rondo. Malah Nabi sing diterangno. Ya Rasulullah, jenengan nak roh dhewe, Abdul bapak kula mati pas perang Uhud. Niku ninggal anak wedok niku songo. Cili-cili ijek perawan. Lah iku nak kumpul bojo kula perawan bisa nak tukaran. Lah nak rondo tak kan ngedusi, kan nyungkasi ngene malah sakit diterangno. Maksudnya genteni niku, Kanjeng Nabi guyu. Asop ta ya Jabir pinter kowe bir. Jadi jangan kira ijtihad itu hal yang baru. Zaman Nabi Sugeng yang punya aturan nikah itu di masjid, ditabui. Ternyata Nabi membolehkan nikah pokoknya pas wae entuk ya nang gage wong pancen. Engko nek direncanakno, Mbak. Banyak kan orang nikah ndak jadi mergo ngitung biaya resepsi. Coba nak ngitung biaya mangan nak kuat kabeh. Tapi nak ngitung resepsi ya meriang. Meriang di pisan wong gedhe resepsine tok ketok 50 juta meriang. Mulane sing sering gedhe resepsi malah dosa itu banyak membatalkan sekian. Itu ijtihad.